Campur Sari Tresno Budaya. Dede Putri Elo Safira. Asik. Iki bener kebanyakan boyong campur Sari Tresno Budaya. Ikan siogo yang kati pada parik kali berpanjangan sami. Wonten batal dalu punika. Kagem kagem suasana wonten Ari Asik karo Udin nggih beda karo wingi ya wingi sik pembukaan sik cilik-cilik nggih saiki diteter ono nek pawon weh awake koyo ngene-ngene gedene nggih mboten sedaya niki sami nggih sami apa nih ora men sami artise ngoten lho tak kira sami jalere oh aja buka rahasia ora elok nggih monggo Mas ya Tresno Budaya. Masih dengan Nugro Sari Budaya. Mas Om Sali Sriramu Berdasarkan itu negaraku Pancen wis suwe ra tau ketemu bisa mesti lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan aku bahagia nopo kangenmu kangenku bali elek kali iku sedang hati selatan ali-ali sakulet kedotongan iki sasak impi buruk bisa lari rasa kangen wis bisa mati Mas apa wis lali sliramu Dek semono yen dolan aku Pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan tetepan karo
topo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sabirasane kaluwian ojo dhewe mampana terus eling kancane Acan semono yen dalam rame-rame aku yo berukun seneng atine Mas gelang anting ali-ali sadolen nganggo tono ngangeni Brasa sakimi durung butuh tangi rasa kangen sing bisa mari hey Tresna budaya Ae pikir apa hati membantunya oke hati ayo pada guyub ayo guyub ayo guyub ayo pada guyub hey Tresna budaya Ayo, Sari budaya. Ayo, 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 ayo. Jangan terus cantik pikir apa. Sekolah adik dan laura Lungkut senang adik sebab-apa Bilang susah adik yang gembira Yang gembira adik bancang jasma Sebelahmu ayo guyub ayo guyub ayo guyub dengan sesaat ayo pada guyub ayo mantep beda iki artisnya ono sing tak kokon Kerry Sopo sih Kerry? anu Mama Retno karo Yeyen Kerry Kerry